setan. Wayu kalu diucapake lau kedue krentek kang didisiki kelan pengajake setan apa al waswasatu krentek waswas. Bangsa setane ngajeng oleh pun dianu lho. Dadi elek. Ngajak elek didisiki pengajake setan. Enten elek ingkang tanpa berpikir kelaturaken kados sing ngajeng wau. Elek sampean ndak ndek rencana, ndak ndek barang. Ujug-ujug sampean nindakne elek. Niku elek saking Allah minangka sampean didenda. Ampun ngoten sampean eling banget. Nyapa ya aku malih peteng atiku. Ngoten dosa niku mesti peteng, ampun peteng sampean mesti dosa ngono lho Kang. Kala baronane lho ayate. Ala kulubi mataksibu. Aja ngono balik reget ngalaku lubi mengatasi ati ning manungsa apa mataksibun. Apen peteng niku jelas krana dosa. Kita lajeng koreksi, apa ku ya sing dosa, apa sing tak pangan, apa sing tak ombe, apa krana ucapaku. Apa aku dosa nyangkai sampean teliti dhewe. Ngoten lho prakteke. Ndak ngoten dudu santri, engko kan santri saiki nyantri tenan. Ora usah mikir rena-rena mbok nyantri tenan. Ngoten niku cara dadi santri. Watun sabu dibansane ilai marang setan bi anaha kelawan temasatuning grentek waswas iku khawatirun pira-pira khatir grentek minas setani saking setan. Bainama yang pastine khatir pil hakikati dalam hakikate iku kadisatun anyar teka ndadak mati nalikane pengajaking setan. Dadi pauwa mongkote setan niku kasababi kaya kang nyebabi pidalikan ndemeng kono krentek. Walakinahu tapine krentek yung sabu dibangsane ile marang setan. Dadi pahadihi mongko utawi krentek iku arba'atu aksamin papat pira-pira duman minal qawati saking pira-pira krentek. Ajeng kala wau, aman kudu hafal. Mumpun namung iso, lek niki sampean kudu hafal. Nek namung iso sampean mengke tenan rugi, panggah mengke. Wangkot mawon, nomonge jen-jenane kitab tasawuf padahal ngeten iki. Arep mlakune genah apik gawe masjid niku lak apik to. Sik dipikir iki saka Allah, apa saka malaikat, apa saka setan, apa saka nesu sik ngoten kok. Sumaklam. Kula aturi weruh sampeyan Kang Santri ibadah hadza taksim sak sampunipun nyumerepi menika dunduman sekawan. Anal khatiratu masetene krentek alladzi min kibalillah kang saka ngersaning pangeran, kersane Allah ibtidaan kawitanipun kot yakunu terkadang wonten bi khairin kelawan bagus sampean dituntun kon nglakoni apik. Kowe wedya karo Allah, taat karo Allah lan Rasul, bagusana wong tuwa loromu, apik karo sepadha. Lho, krentek sing ngeten kala wau namine krentek saking Allah ingkang sae mekaten kala wau ikraman wal iltizaman lil hujjah. Krana Allah arep mulyakne kawulane, ngoten lho. Krana kala kalih Allah badhe dipun paringi ketetepan derajat lan dimulyakne kalih Allah dituntun nyang apik. Anal khatira alladzi min kibadillah ibtidaan tanpa sampean angen-angen. Niku lek cara ati istilahipun ati siri. Atine papat puadi sanubari maknawi siri metu saking ati siri tel tanpa sampean angen-angen api. Niku langsung saking Allah nuntun teng sampeyan Kang Santri
welingo taat karo Allah lan Rasul. Krentek sing makatan kala wau dipun wastani krentek ikraman wal tizamanil hujjah. Krentek kang sae saking Allah kala wau krentek ingkang nuduhne lek asal badhe mulyakne Allah marang kawulane sing diparingi krentek sae kala wau. Wa yakunu terkadang ana apa krentek saking Allah bisarin elek. Krentek elek. Lho kok eneng sok menawi sampean eneng krentek elek tanpa sengaja sampean tek ngajak elek imtihanan niku minangka cobaan wadah lidon lan berataken Allah leleh mati marang mihnati marang cobane ngajeng kula wau sampean klaturaken. Zaman enak-enak jamaah ya mujene mulai kok jamaah paribasan tengok-tengok enten mriku napa tape napa saman pangan kethuk to sanggai napa-napa snes gadan sampean kali Allah didenda saman mriki dikrentek nelek goleki tunggale nang ndi ya akhire nyang pawon goleki liwete kancane niku mengke terus lek sampean ndak eling terus gedhe berkembang sanggai sitok niki jebret saman pangan titik ireng teng mana sampean niku mengke ngajak elek terus sak mboten saman tambani berkembang niku eleke saya gedhe mboten saya cilik sanggai sitok tak imtihanan wa tahlidon minangka kanggo nyoba sampean lan berataken dhateng sampean karena sampean dosa klaturaken ngajeng kala wau. Ajeng sampean gelem berpikir nyapa to sedih. Ndak liya krana dosa pun teng mriku tok. Mung apa sing dosa niku apane kantonan? Apa sikile, apa tangane, apa lesane, apa kupinge, apa mripate, apa atine. Siji paham insyaallah. Wal khatiru nomor kali pun krentek alati yakunu kang ana krentek min kibadil mulhim saking arahe malaikat mulhim iku layakunu ndak ana apa krentek saking malaikat mulhim ila bi khair kejabi lek saka malaikat apik kabeh ndekne ngajak elek ndekne saka Allah taala enten penerenge Allah lho Kang aman. Nuwun sewu lho sampean pendang kemelinti lho sampean Allah duwe sifat penereng sing ndak kena dilawan pun. Dadi sampean roh NTP eneng wong tuwek merkosa bocah sampean astagfirullah sampean tasbih mawon sing kathah. Nggih pun ngoten niku dadi lek urung mati kanthi husnul khotimah durung diarani apik. Allah kuwasa nyoba ngoten kala sifat penerenge Allah taala niku mboten saged diindani enten. Jadi syahwat sing bangsa perji niku diarani syahwat sing ziriyah bangsa celeng. Lek kenek niku nggih nuwun sewu. Syahwat bangsa asu seneng mangan. Bangsa celeng seneng syahwat. Nah, lek kenekan niku dos pundi secara zahiripun nggih poso. Sahabat bangsa King Ziriyah gese sing bangsa Parji niku poso namongan, poso kalih ayat kursi. Ngajapne manis tato amingkul ba'ah pada dajawas nika. Lek kowe wis poso golekne ekonomi rabi oleh urung kowe poso. Nah niku. Ora kenek. Istilah wah aku sowan ndak kenek tenan sampean tak omong. Sawabikul ma'arif latas biku suwarul akdar. Nur makrifating kawula sing kaya upamane pun kilat. Jalan kang neger ndak bisa ajeng
batasi niku bedah batas kodok kodaring pangeran mboten saged. Kejawi wong pawalase pangeran. Niku Kang Santri. Lek malaikat mulhim pengajake ndek eneng liya kejaba apik, sing ngejak apik malaikat. Idwa krana te malaikat mulhim niku nasihun nuturi mursidun aweh petunjuk. Lam yursil ora den utus sinten malaikat mulhim dateng kawula, dateng manungsa ilali dalika kejaba mung pancen kan ngeke petunjuk lan nuturi bagus. Anton bedane saka Allah apa malaikat. Wal khatiru krentek alladzi yakunu kang ana apa krentek miki bali setan saking arek setan niku layakunu ndak ana apa krentek sing saking setan ila bisarin kejaba elek. Niku genah lek setan niku penak, elek iki setan sing angel niku apik ketoke. Ning saka setan. Aja yang gene nuwun sewu pelaturan genah. Ketoke apik gawe madrasah, masjid pun netek bengek ning tujuane iki mecah belah umat Islam niki Kang Santri sing angel. Ndang istighfar mawon. Alung kok gitu gawe toko, bakul gethuk, bakul napa alung ngoten. Ora-orane nggih pun niku mendel mawon. Lek genah aja elek niku penak, aja apik ning jane elek. Ketoke apik, tujuane elek. Aku waduk pondok niku kantunge adek ning ngene ngene tujuane mecah belah umat Islam. Niki setan Kang Santri. Layakunu ndak ana sapa setan illa bisarin kejaba ngajak elek ahwa. Nasarne setan pasti jalan meleset nih setan. Baru bama yakunu terkadang ana pengajake setan bil khairi kelawan bagus. Ketok nabi, yuk gawe pondok, gawe madrasah, gawe tetek bengek. Makron minangka sandupaya wastidrojan penglulu. Saman kudu pikir-pikir. Arep mlaku niku pikir-pikir iki krana Allah apa krana nafsu apa krana setan. Waladzi perkara krentek yakunu kang ana apa krentek mingki bali hawa nafsi saking arahe hawa nafsu iku yakunu ana apa krentek saking hawa nafsu ana iku bisari elek. Wa bimala khairofih lan barang kang ndak ana kebagusan iku maujud tamanuan krana dening nyegah wa ta'asupan lan lacut ajaibun nafsu. Walakot wujud diat teman-teman tinemungan bati salap saking setengah ulama kuno apa sing tinemu ana hawa nafsi dawuh hawa nafsu edon kali male kot yakunu kotyatmu terkadang aja ila khairin marang bagus. Ning wal maksudu minhu sarun siti sejo elek. Lek langsung diroh wisan setan ngerti kowe lek tak langsung elek ndak gelem tak lakone tak enggokne apik ngoten jebegerne elek. Nafsu ngoten ngerti wonge wonge ngerti aku kluyar kula ayo arep nyandi dipandeng saman pandeng. Dipandeng karo malaikatmu ayo saman banter malaikat mulhime banter ya nafsu saman konana. Dhek ngene niku wis enake tak dudone apik dhisik. Parane nang apik jegurne elek. Pengajian. Apik ketok tujuane ngarikan. Karena Allah napa mboten? Mboten usah Kang Santri badhe kangelan.